Lajengipun besanipun konco-konco KMB DVS FM Production wonten diajeng Renita sumangga Cahayu Dek Renita Ginarap Wiromo Kendang kaya ngopo coba nek Renita iki nyanyi seragenan ora apa-apa ayo pisan iki please dong Seragen. Seorang aku Mas pokoknya seragenan. Please. Nyepelekne aku Mas. Terus gini iso. Aduh apa ya Mas? Ya wis lah. Ya seragenan bisa lah. Oh iya. Apa? Siji setengah-setengah ya Mas tapi ya. Oke boleh. Apa itu? Anu ninggal katresnan Mas. Oke boleh. Ya seneng aku. Aku seneng. Aku kira ngerti lagu. Ora tau main loh Mas. Kamu jangan seperti itu ya. Main karo kene ngono lho. Oh, karo KMB toh? Melu terus. Ora bisa tetep melu ngono ya? Iya, melu terus wis. Ora apa-apa kok Gogon seneng nek kowe melu terus iki. Gogon ya. Hajirat Gogon kupinge Nyapo kuwi nyopo kuwi? Dimerah Bapak? Bapak sopo? Oke. Renita, yang sana lagu apa itu? Oke. Ya, jangan sampai kalah. Kita berikan Ninggal Katresnan. Sumangga. Ya, ini beda, Mas. Kayaknya dendam, karena jangan. Oke. Maka. Aja sih. Gimana? Iya. Karo kakak ya, Nduk. Karo kakak. Pak D. Pak D Agus. Pak Dilatan. Monggo, Bu, kersa kembang boten. Joget mawon mriki. Ben rame ya. Iya. Aduh, Renita ke bocah oleh ayune ngono. Ayo. Pengen bojo nak Mas. Ayo sampe bojo iki. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Cahayu penake ya Allah ya Allah KMB lho iki. iya tau nono pindho nono tak anteni sapujuting tresno balung nang kebebasane mung keton esemu wae Nyapa Mas? aku sudah tidak bisa berkata apa-apa kaya Mbak Yumu en omah ngene iki Rit. Bojoku iki bodine ngene iki lho. Ya lemu ngene iki Mas. Ya wis plek ngene iki ora nyimpang. Menik-menik ngene kau. Mula aku tresno karo Mbak Yumu. Ora tresno karo aku. Ya ambek kowe tresno. Tenane. Iya. Jangkrik. Malah dikon ngene. Bojoku ki ayu ya. Yo ngene iki kaya Renita ngene iki. Masyaallah. Samene iki dhuwur. Lah, Kae sing kono, sing saiki lho, sing saiki lho.
Sing kono. Wis jagongan nek omahe lah. Iya iya. Ayo ngono Sedaya ngamuk. nyepur ah. Iya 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 situ. Situ lho ya. Iya. Bocah ngamukan iki tobat aku. Ngene iki anu. Ngopo neh? Ora ora. Oh kene iki lali kok. Ayo, ayo sayang. Aja lali bawelingku. Bagaimana kemas sensi-sensimu. Aku kau setia satu. Mengentengi ganti sailingmu. Renita, Pripun, Mas? neng jero ada sesi foto-foto. Oh iya, foto keluarga ya, Mas. Kita foto yuk. Kita bukan keluarga loh, Mas. Foto private aja kalau bukan keluarga ya. Mau nggak? Mau ah. Kalau nggak mau, kamu tadi tak foto sama Dodi. Masuk, masuk. Monggo Mas Agus. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Mas Beni Jiling kroyo karo Mas Ragen matur suwun. Suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti sakapan nanggomu bali bisa kumpul. Iya, Jong. Kaya tuing kuning. Penak ya ndek iki lho. Iya Mas Agus. Taun nono windono nang entendi sapujuking tresno balong nangka bebasane mong kadon renita wae wasik Margo Mulyo MM Production Audio Sound Mafia Sound Jawa Tengah. Syutingnya apa Mas? Shootingnya DVS Media Pimpinannya Tam. sopo? Dimas. Iya weh. Aku ngerti Tak makanya kondok. pada ora ngerti ya. Ya wis aku genahne tok. MM awan iki aja apik-apik. Mongko nek kowe apik banget aku mau bar. Aku mongko nek mau bar cacah mburiku ngamuk. Suarane ngeli. Wih, iki. Ya pun. Ayo. Wis. Aja patu. Iya. Ayo. Dek. Haja. Lengku. Oi, debu. Pupune sapa? Apa enggak? Buk. Si akhirnya. Rasanya satu. Anteni nanti sailingmu. Renita luar biasa. Dangdut ya oke, seragenan ya oke. Karena suara kamu bagus, seragenan neh. Yo ora Dek. Dangdut. Gilane dangdut sekarang. Gelem duet karo aku ra, Mas? Wah, mau dong. Aku pengen pupusin nelongso. Oke, boleh. Ya, Leva, lagunya diambil ini enggak apa-apa ya? Lagunya diambil ini enggak apa-apa Dirina. Pupusing terlongsong. Mau dipesen tampil Reva aja nih. Kamu mau to, Pak? Kayak dek bengi dekne meling, aku besok nyanyi pupusing terlongsong lho Mas. Mau esuk lho WA Aku tak ayo. ganti nak no. Aku tak ganti nak no. Ikhlas ora? Mau esuk wis aneh. Mbak, Ojo piye, lali, ojo lali pupusing terlongsong. Ya Allah, kok lek ngapalke kapan wisan? Oke. Oke, apa ini? Piye to Mas tak takon iki? Iya ya dek aku mbok ngene terus iki. Dadi bojoku remuk aku. Lah iya. Mas Paidi. Gua lak ora mau tobat Kalem nggih, Pak.
Ayo. Oke. Ya, Karang Taruna mumpung urung pati rame, ya toh, dan Rene joget apa request lagu kok. Kan nyanyi beles iki. Nggih. Zumangga. KMP pupu sing nelongso. Pakai ral. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane ya Mas Agus. iya wis to santai Kowe luwih milih bojomu aku tak ngalah. Ojo kesindir lho, ora oleh lho. kamu curhat ya kamu curhat loh Enggak, aman. curhat ya Renita Ada Mas Agus. ada KMB Ada siapa ya? ada Pak Susanto ada Ibu Sia Oke. ada Non Noni. Amalia keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresno saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesat ning jero dodo pancen nglarake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnomu sikat yo. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan grangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu joketi dhewe dong sikat yo. Renita, Iya mas, Reva lagi pusing ya? kayak gitu lagu yang nyanyi nih mas. Lagi pusing dia. Sesat neng jero
bisa nyanyi, Bu. Batinmu, marah kahananmu, kamas tupusan rasa tresnomu. Apa iki satenane takdirmu sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku kamas rungokno tangisku. Piye kowe saka uripku. apa iki satenane takdirku sing jawabke Piye, Mas? sliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku kamas rungokno tangisku. Becike kowe saka uripku. paribasan grangge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Mas. atimu Sepurane yen gawe loro atiku Renita, terima kasih matur suwun Sahayu. Boleh untuk istirahat dulu. Di siang sore hari ini 2 lagu sudah disampaikan oleh teman-teman KMB, baik di nuansa lagu campur sari ataupun di nuansa lagu dangdut. Dan untuk melengkapi suasana kebahagiaan